Yo kaya ngirim. Hei. Tuwa. Ya Pak, Bau timang wis masak. saya tak dulu ya. Ana dicel-celan. Wis paling ngirisi ke atas kan malah delok. Jam piro iki? Wes Pak, wes. Wis, Wes. anu rantange jemen kondangan ngadai. Karo Karo banyune. Lagi ngirim grup anyar. Yo sik. Jam. Ya Pak. Aku njaluk duite lah metu. Oh ki apa? Oke duit ya kan. Aku ngopi aku. Duitku. Duit dhewe njaluk bapake. Yo alah Pak, 2.500 ki oleh opo lho? Es teh wis gerisan. Wah. Dewe. Yo alah piro kuwi iki? Gawan kabeh wis. Ora oleh kopi. Kopi saiki larang lho. 5.000 iki. Kopi pedes larang saiki. Boleh. Wedang cangkem. Jenenge Dasar piro? sing akeh. Kok kayak ngono to, Pak? Sik. Orang kaya jelas ya. Pak. Kabeh, Pak. Wah, kanca-kancaku kok bayari kok. Yo, kanca-kancamu piro kabeh? 12 opo piro? Romangane, Pak. Sik. Turun kabeh wis. Kancamu kabeh piro? Penake. Akeh kancaku, Pak. 1, 2, 3, 4, 5. Wis iki gan kabeh. Kabeh iki. Hmm. Matur suwun, Pak ya. Rung tak jo balik. Heeh, Pak. Kabeh Suwun, Pak, masih ya. kabeh kanca-kancane. Suwun ya. Yo, Suwun. budal kono. Iya, iya. Hati-hati. Nggih, Barang-barang. Oke, iki kira rabo pisan. Sik, Pak. Kena ndi bayar parkir-parkir. Piro kuwi? 5.000 ya nek ning dibal parkir. Lah wong sugih iki ra butuh duit kredit. Ini opene, Pak. Jangan. Wih, Iya, iya. ini sudah kok. Lakne opo iki, Mang? Entah mau sih setel ini. Pas. Dik men goni nang kene. Wong sugih. Beras akeh kok. Kok ngene kene. Jangan ke atas meler-meler. Gerak koner gerak sono. Banyune kali banyune. Lah, kuncine mobil nang ndi iki, Mang? Lah, wak motor ae. Sing ndi ta iki? Iki nek bapak kon gua ae. Wis numpak tril ae. Enak iki. Sik ora bensin. Wong sugih ra ndek bensin. Sik, bek. Yo saiki lho, Pak. Ngopi. Bayari cah-cah. Bocah iki kalane jalan kata saya meler-meler. Cak lipat. Ada lagi. So sini kok sing pintu. Sip entek dari sini. Pintu iki. Biar jelas. Saya ini yo sing entek. Klasik ini. Salah. Apa ini?
Hati-hati. Bocah ngendi jereke wis arep ngodrok jam 7 takon budal jam 10 ra nek wong belas sawah. Piye? Kadung kelak nih jangan kates kok. Omben ekstra jos yo ngene ra ndang anu bocah. Duh, HP-ne ya Allah. Mek ping piro isan ceblok HP larang kok tapi ra apa-apa ya. Piye jan bocah iki nek jepne tenan opo ora to kon garap sawah sakmene kok. Jam piro iki nang? Wis duh kok. Jam 12 ngomean. Wis wayahe ngirim yo ora enek wong belas. Serak nek jepne tenan bocah iki. Iki tenono sampe tuwek kore ning go. Wentung ndase ae. Yang greget nih tenan. Siap nyagui. Tapi kongkon kaya ngono man kon teko tepat waktu ra tepat waktu. Belas. Nyamuk kaya ngene. Blayer kuping. Ora iso turu. Sewengi. Jam piro iki, Mang? Aku dijanji karo Pak di ini. Cepet. Aduh, sawan. Nanti kantiku. Pangan opo iki Mang bengi? Dedel duel kaya ngene. Budal dinas. Bocah nom ngeyel. Aku teko kuna berono, Pak.
Si wong pedan iki. Kok tabrak aku? Saya Kok pedan. tanggung jawab. Aku jawab kowe. Iki dengkulku sibleh lho, Pak. Aku jawab bene. Iya to bocah iki. Gedhinge bocah Aku nom. mantul sepeda lho yang malah. Iki aku iki lho ngarep Ane rene. di to ya sine. Arep ngodrop. Ngodrak. Pesawan, Pak. Wes, Arep mangkat aku. tok. Piye iki? Ora gelem nulungi. Ora urus. Duh. Iki piye iki? Kasep. Wangel koyo ngene to. Aduh piye iki? Aduh. Pake wis ning kono ke. Wis gowo bontrot. Aku kasep piye iki? Tapi laki-laki sejati iki berani berbuat masalah, berani bertanggung jawab. Bismillahirrahmanirrahim. Muga ndak dipecat aku. Ndi yo jane bocah yo yahene nyurung teko. Beh. Panase koyo ngene. Kok kae to, Pak? Kok. Mahmud ya ning kono paling. Pak, weh. Mata nih, Cak. Maaf, Pak. Karepmu piye? Kayak igayan kon budal sampai itu. Budal sampai roh Imang. Jamku mati, Pak. Ora di jam ning omah. Mboten gadah. Arep dhewe kowe iki. Kapak ning wis jalukan ngene iki. Dikakno tangan iki. Nggih, Pak. Nyawang rene. Terus nyedek. Ngomong karo sapa ora nyedek. Cok nyedek rene lho. Sawangan aku to. Aku wedi, Pak. Brengos kandel tok. Nyambut gawe ra tandang. Jam piro? Pagek budal. Nyawang opo kowe? Kok lakoni yo pra iki? Nyambut gawe iki. Nggih, Pak, nggih. Arepe dhewe saiki bocah-bocah iki. Kok nyambut gawe kuwi kirim barang. Gaekne trajos barang ngene iki. Jangane kates iki mang. Kok malah kaya ngono kowe iki titipne gaya. Tak kira lek sregep budal tepat waktu. Bae malah kaya ngono kowe iki. Heh. Aku bangkong, Pak. Bangkong matamu iki jam piro? Tungrumu ora nyawang jam. Neng ndi kowe bengi? Wis teng ndi, Pak? Wong film beri nyamuk, Pak. Gandemen wae. Hei. Kono gendang tandang iku kono. Nggih, Pak. Bocah kono. Ora nek jeke tenan. Tak tinggal mulai sik.
Nggih, Pak. Iki bontrote ning kene. No. Nggih, pangan kok les kesel. Rempes aja leren. Ditenono sampe aku rene kok sak kedok iki rong bar. Balik sik aku. Nggih, Pak. Arep makan pitik. Alhamdulillah ya Allah. Aku ora sida dipecat. Aku sudah pekerjaan. Mengkot delek wis numpuk. Enek duit tugas CB. Kaya ngene rasane wong dadi buruh. Dina wengi atiku rasane pupuk. Tansah kelingan mantan. Sedelo wae wes kaya jangan. Pak emang wis mulih. Aku mang urung sarapan. Bang kunjuk Joget-joget iki. sarapan isi ae. La ilaha illallah. Meleset. Apa iki mang jangane? Mangan kono ae. Pangan kene. Toki kok penak. Yup. Oh, iki. Peh, tempe. Kaya tempe prem kae to iki. Sing suprem ngopo kae? Enak ngene iki. Apa iki? Babat iki. Pah. Gedang lencu yo dilebokne kene. Sego yo mek. Apa iki? Turan kucing dingane wong. Ini wis luwe. Ora karu-karuan. Makan. Tempe suprem. Kok ngendi lek tukumu? Bismillahirrohmanirrohim. Allahumma barik lana fima rozaqtana wa qina azabannar. Amin amin ya rabbal alamin. Oh, makan apa iki, Kak?
motor. Jare gondo itu ajaran. Sik tak mongi Mas kok. Piye? Lek numpak Piye? lek numpak motor iki ojo Tanam, aku biar cilikan. Terus gendeng-gendenge tau go ngrutuk iki sing gendeng-gendeng iki yo ngene iki lho. Nom-nomane anu. Sik to rungokno. Canom lek numpak motor aja banter-banter. Heeh, karo lho. Mesakne mbok esuk lek tiba lara. Apa iki? Ya, Spaghetti. koyo betek rek udene. Ya Allah. Lho, kendem aku piye? Gak, tes balapan. Ini sawah. Tadi ngono aku mau. Bah. Enak ora? Ayam duri. Kok kayak gini rasanya? Enak toh? Hah? Kalau kangkung ini? Agakmu. Ya Allah. Luwe tenan balas kali. Belum sarapan aku mang. Kau ndi ku, Mas? Sama sendirian, Mas. Kok iso dikirim-kiriman barang? Bosku, Sama bosku. aku nggarap sawah kono mang. Dek luwe ora karo kantengku joget-joget. Berapa ya? Ngadrak. Aduh iki. Redok lagi turun ngono kae lho. Ndi wae? Wong makan Makan apa? Dek. Jian. Wis enak tak mulai aku. Ngapa mulai? Parah kok. Kowe iki rene mek. Mangkok. Gon ya. Ayo nah. Ya. Montore 26. Wah, masuk ane 17 aja. Astagfirullah. Madang tok. Karepmu piye? Tandang gawe rong bar panganan wis entek. Oleh sepiro kae, Mang? Gontrote wis entek wis modang-madang wis bar tandang gawemu, Mang. Sik oleh. Wis akeh palek oleh wis bar kok e. Bah. Regep bae kowe. Budal jam piro, Mang? Jam 11. Budal jam 11 lah ini wis bar. Arep duit berapa? Ini purun Pak, arep tuku CB aku Pak. Numpuk-numpuk aku iki Pak. Alhamdulillah titik dak lagi Pak. Sik to. Lah lek caramu kerjamu ya budalmu ae wis yah ngono. Ngono kok arep lumpuk-lumpuk. Sesuk-sesuk neh lek duwe niatan arep ngono kuwi. Wektune jam piro ki tepat waktu teko. Ojo turu ae. Iki Pak. Yo. Dilumpukne. Matur suwun Pak nggih. Rasa matur suwun ning aku. Disaki nyapa delek kono ki? Sakku jebol Pak. Ya Allah, bocah kurang. Aku sene klambi wis iso kan. Jam piro iki? Jam 1 kan. Yo gek leren jam 1. Duk. Kayak wis bene wis kira-kira ngono kae mian. Dengan Yo. rumiyin. Yo kowe disi yo aku nganu sego iki yo. Nggih kula mengke mawon Pak. Kula sik badhe golek suket Kuwi yo mbene entek. kasihan. Jamane kuwi. Jangane pun Pak. Badokane banter kerja ra anu belas bocah iki. Wis ayo susah nyambi. Tidak apa. Entek Pak wis nang.
jajal tak ongake. Kowe ngrokok-ngrokok kene sik yo. Tak gawe ngrokok. Rokok sik. Tak ongake. Jajal garepanmu. Beh, iya ya iki mang urung tak buka apa isine. Beh. Kate sarap iki. Tugel iki mekan. Enek larone pisan. Piye iki rek ranggo warit iki mang? Hai. Rokok sik apa rokokan ya Allah. Duite akeh. Rokok yo lintingan cengkeh arek separo iki opo iki? Mbok nukokne kaya merek rek LA Ice. The king of Ice. Are you the next on? Ngene iki jale. Weh. Tapi wis bene lah. Ngene yo lek maringi kok. Harus bersyukur kudunan ngene iki. Bersyukur apa adanya. Linting. Jarake bapak lek lintingan ki enggak mengandung nikotin. Enggak marai sesak napas. Diare, ndak marai diare, sakit gigi, untuk ompong, untuk gempil, untuk gotang. Rokok ora murup belas. Model apa iki, Pak? Pak. Tak balekne. Engko digoleki katese. Pak. Aku wangsul rumiyin. Ya. Alhamdulillah. Alhamdulillah ya Allah. Wis bayaran 100.000 rupiah ya Allah, Bank Indonesia. Alhamdulillah ya Allah. Terima kasih ya Allah. Adem hatiku. Nek gini nyicil tuku CB iki. 100.000. Pinyau cucu, pinyau. Hei. Apa, Pak? Walang ge, Pak. Aduh, odroku keri. Odrok kerek-kerek nih. Wis ke budal. Nggih, Pak. Matur suwun, Pak ya. Yo, wis aja telat neh. Iya, Pak.